Contoh sesorah tema kebersihan lingkungan sekolah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepareng kula nepakaken asma kula Sunarti, absensi nomor 13 kelas manajemen perkantoran 3. Dumateng Bapak Kepala Sekolah ingkang kinurmatan Bapak saha Ibu guru ingkang kula hormati lan kanca-kanca sedaya ingkang kula tresnani. Langkung rumiyin sumangga kita sedaya ngaturaken puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala awit rahmat lan hidayahipun. Kita saged mangke kala wonten ing papan menika kanthi pinaringan kasarasan lan kawontenan ingkang sae. Para rawuh ingkang kinurmatan, kula minangka wakil saking siswa wonten ing mriki badhe matur separengan babagan kebersihan lingkungan sekolah. Lingkungan sekolah ingkang resik, ijo lan nyaman menika wigati sanget kangge kita sedaya. Amargi lingkungan ingkang resik saged ndadosaken kita luwih nyaman, angenipun sinau, tebih saking penyakit lan saged mujudaken sekolah ingkang sehat. Nanging kadang kala kita nemoni sampah ingkang dereng wonten ing panggenanipun utawi kebon sekolah ingkang kirang resik. Menika bukti bilih kita sedaya taksih perlu ngemutaken babagan kebersihan lingkungan. Boten susah ingkang abot kanca-kanca, kita saged miwiti saking hal ingkang paling cilik, inggih menika setunggal piket kelas lan halaman. Laksanaken kanthi ikhlas lan tanggung jawab. 2. Buang sampah ing panggonanipun, aja disampahake. 3. Nggawe poster motivasi kangge ngelingake kita sedaya. 4. Tandur godhong-godhongan kangge ngijoni lingkungan. Kula yakin menawi kita sedaya bebarengan gotong royong, lingkungan sekolah kita ingkang tresna menika saged dados sekolah ingkang resik, sehat lan endah. Mekaten ingkang saged kula aturaken menawi wonten klenta-klentunipun kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.